Opleng apa? Respan sego kayu. Samares tuku apa durung? Samares tuku durung. Kurang tiba tak pikir bensin terus dadi loro pek cukup tiba gak cukup ae. Kurang. Rong nak tuku sing 30. Iku regane piro? 30. Loro marmu buku kelas aja nang lu aja buru pemerat apa sih tuku kelas tuku anu tuku apa nang anane ya semen iya semen bisa semen buru bisa kelas kelasnya 10 Ralon apa? Ralon. Cuma dua piro ya pak? Gue piro itu. Oh, cokelat susu tuku sih pralon ya. Kalau karuan kurang nambahin lo. Itu. Kabarin listriknya beno nong di sini. Ndek tas. Oh, ndek tas ah. Enggak. Di opo yo? Nadi. Iku enggak ndek kono, ndek kene lho yang. Iya, tak ngono aku ngitung duku ring ngene. Ayo coba susu tuku dhisik engko karuane. Selanjutnya
Mangan apa? Bikin berukah. Enak bapak, gak adem ya. Wis coba buki jero kono ya, Pak. Sampe gak kelak. Ini menjero langet dhewe. Anu iki lho, kayu cilik-cilik ndek njaba kuwi lho. Ceke apa? Babakan kuwi lho. Sajane iku awet, Pak. Apan lho, Pak? Apan? Apan lebu-lebu lho awet. Kemarin kuwi danan. Yo ora apa-apa, kan kena brak, kena. Maksudnya lo sampai esok lo sih ngawur sih kuah. Gede lah nih pinggir-pinggir gue lo engko nih wes garing. Neleng ini kia wes ogah gak ya. Ini kia dok. Lo yosin cili-cili kayak di seu lo, iku gak terles masih yo. Tapi awet. Ayo, kerajinannya angan. Serati kau berdiri. Ayo apa ya? Kayu anu kebaling nongko jilung anu kayak waru kembang aja dicedekno kayu iku ngadeg apa yo masa orang belum gerak yo belihan iki lha iku kok kayak gede ini pun orang lambra kok wes ye umahku enggak kebocoran wes wes gentengan. Suamiku minta makan. Iki cici tadi lur ta ya. Oh iki enggak ono lampune kadekno petang. Iki ben nyaman potongnya apa ta? Nggih. Cicip ya. Apa nih? Masih. Oke. Iku mana cukup dah. Hari ini nunggu pasir gak datang. Pasirnya gak teko. Ambil no piring.